ning gunung kumpul sarung, Jo. Biasane ngene iki nek bar komplayer wah iki wayah hawane watis. Oh gitu. Tekan omah sarunge njaluke sing rupane ireng, sing guwedhi jeh srungut-srungut sisan. Rangkep-rangkep pokoknya. Lah iya mulo kuwi. Yuk bacotke Nduk Jayu. Oke, disyukurke nggih. Syukur bisa. Jaman teman-teman ya Jo. Akhirnya bar mulai untuk ke mall terus golek, oh iya golek Mas Uwung. Berarti kita ndakno iki wajah-wajahmu iki rak tanggung jawab iki. Lah iya. Ayo Jo, kira-kira iki tak tekon karo awakmu jawaban sing jujur iki. Sing nyanyi kira-kira iki capinge mantep ora? Oh berarti jujur tenan. Yuk bacotke yuk. Santenan mantep iki. Capek